akan jadi cerita tersimpan selamanya bersama Kejora. Kejora, sampaikan rindu ini.
tekan pati tresnoku mung kanggo sira kusumo sing marati awan bengi rapi solani dan sahel
Wes ilon nengi sore rembulan iki Nilingi kowe sing tak tresnani Gambaran cerita sing wis ono ning lamunanku Ra bakal nyongkong garus hatiku Wis tak cukupno kekarepanmu
temu. Tak awang-awang mabur kaya layangan. Padahal bojo neng omah mikirke dadi susah. Apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri. Pancen tak akoni tresnoku setengah mati, tapi aku rawani ngingkari janji suci. Mungkin kowe udu jodohku, tapi aku sayang padamu jujur saka jero atiku. Sabar sauntara sayang, aku ya wis berjuang dadekke ngimpi tenanan. Muga kabeh iso lancar, buang kabeh kenangan, ikhlas lan sabar sayang. Cincin wis ngalingkar neng jari manisku, janji ya wis tak ucap neng arep penghulu. Saiki ya wis telat arep ngomong ke Citra, aku mau ngamen donga kowe iso bahagia. Senajan statusku saiki ora dhewe, tapi aja nganti leren tresnoku karo kowe. Muga-muga kabeh dikei dalan supaya dadi padha nanggone awak dhewe. Ngimpi tenanan, muga kabeh iso lancar, buang kabeh kenangan, ikhlas lan sabar sayang. Nyawaku
teko saiki tapi ra iso dadi siji tapi ra iso dadi siji. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku pari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Mas Valden Dalam dek niken sing sabar ya Mas yen pancen iki keputusanmu tak tampa dek. kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesak ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnomu Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku mari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Dek niken matur suwun ya. Ya apa? Pokoknya kabeh cerita bakal tak simpen lan tak pendem apik-apik. Kata-katane kok kaya sesak ning jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong randu
pikirku sing jawabke sliramu beda ati beda